Jenengan sing kandha sinten? Wiratmaya niku dados manten ning sing estri niku saking Bojonegoro Dewi Kumala Retna. Nggih banget terae wong itu. Ya. Kon boten usah dipikir, boten usah dipendhaleni. Sik menengo taun niku. Wong lanang ora wong sitok tok jenengan kepengin bocah sing sumah terus. Iki Tubi. Kowe aku ki nangis kok. Lah cicit lo gatono Tubi sumahe ra umum. Purun nggih. Kon mboten usah dipikir. Wong iki lho Bos, akeh Bos. Dara putri Srimuning. Matur lawan bendaramu piye? Matur napa nggih mboten ngomong napa-napa nggih kula sanjang bloko. Aku wis kanthi. Napa? Aku ke matur lawan bendaramu. Nggih. Yen to aku arep bedopan lawan Kumala Retna. Putri saka Nggih, kleru. Lho kok klenteni? Kuwi kleru. Sing arep bedopan lawan Kumala Retna ora ana liya mung sedulur. Yo Kandang Suno. Gus, ini Gus. Aman. Sampai niku lho. Nggih. Sampean niku lho. Sampean ngutus kula napa? Damel surat undangan. Surat undangan ingkang isine pripun? Isine undangan Tuban lan Bojonegoro bakal dianake besanan. Cocok. Terus sing dadi temanten kakung Mbak Mas David Mbak Mila temanten kakung saka Kadipaten Tuban nggih Raden Wiratmaya putri Bojonegoro kang aran Kumala kuwi kleru lah kok kleru Wiratmaya bisa ganti Kyai Saduro urusi jenengan Kyai Saduro iki kula contone kula pesake iki mumpung ana Kyai Saduro Kyai Saduro ora arep dadi temanten lawan Kumala Retna to ya iki dados bekas menika Diajeng Srimuning dereng mangertos apa panjenengan dados temanten menika kok Mas Wiratmaya kaliyan sing di pangapura tenane sing dadi temanten sesuk iki Kang Mas Wiratmaya pikantuk kanggo Kumala Retna putri saka Bojonegoro dados dene kula Kang Mas ora panten ora sliramu ora patut lamun sliramu mapan kula iki luwih becik Bicara sampun dipun rantos kalian kali ya Putih janji penjar pilih penjar berikut Tresno lahir pemusim batin aku tersnoan seliramu nenek bisa menjadi siluman kalian Diajeng Srimuning Pulau Tresno kalian benci dengan Mas Pulau boten saged memisah pun kang katiga Mahakuwasa saka ngersani Kanjeng Rama supaya aku didhawuhan lawan Kumala Retna mula kanthi kuwi Diajeng Srimuning ning kene aku bakal gawe pertimbangan gedhe rasa tresnaku kan tumandang lawan sliramu aku lilo ninggalno ana ing Kadipaten Tuban lamun urip bareng lawan sliramu yen to aku nemoni lelakon sing kaya ngene aku kudu kepiye ya menawa sipun kinari sipun dan
Seliramu lilo. Seliramu lilo lamun aku didaupan lawan kula Retno. Dadi sriwune. Ora ana babar pisan. Jebul aku kecelik. Tekaku ning papan kini aku butuh ketinggalan. Nanging seliramu ra bedane kawan Kanjeng Rama. Bisane meksa kawan batinku supaya aku didaupan kawan kula Retno. Ora dadi apa. Sesuk-esuk bari petek ing sono. Aku bakal didaupan kawan kula Retno. Nanging dudu saka kekarepanku. Dudu saka ngersane Kanjeng Rama. Mergo iki saka ucapmu ya. Pangaksami menawi wonten pasegan utawi palenggan ingkang boten ujukono dhateng penggalih Koci. Ya, pancen jenengmu duwe gawe kurang kepin. Ning nyatane bapak pisan ora ono sing puji. Matur sanget dene badhe Bojonegoro sak mangke sampun dados kula. Nggih, wajibanmu piye? Tata-tata kula panjenengan ingkang foto kula panjenengan naipe niku sing kula pasrahke kaliyan tata-tata. Lah iki ketemune temanten kudune sakniki. Iki naipe sampun bareng ngono terus kepiye? Sing kula panjenengan niki. Lah iki sapa iki? Pranata Cara sinuwun. Pranata Cara. Nggih miras-miras tukang foto. Ah, dobel bayaran. Dobel niki. Lah terus naipe sing mandiri sapa? Naipe di
Nggih sinambi nenggo Pak Naib. Monggo para tamu kula aturi foto. Foto riyen kersane saged damel kenang-kenangan. Foto. Lu malah aku ora ketok kok jangan. Assalamualaikum. Foto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kono terus rebar-bar pendul. Assalamualaikum. Naipe pun teko niki sampun mriki. Aku kepakan malah Mbak Mariatin dilecak. Monggo aku lagi. Narap niki. Monggo Pak Naib niki sampean agem. Kene. Nganten. Monggo mriki. Sing iya iku rondo anyar. Ya iki rondo anyar golek duda saiki. Salahne ndi? Ya iki. Iki wis entuk. Aku subuh omah. Kene monggo ngantene kula aturi mriki. Iku matene iki lho ning kene. Nggih. Oh niki nggih garwa kok. Kowe mangur apa kok? Amin. Urung. Alis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarene pun padha apal mergo lakone padha ning kidul kono. Aku angger liwat ndor lakone kok kowe terus eneh ngono. Ngantek kula mblenger. Niki kula tak ngijabake nganten kalih nggih Bu Pak nggih. Purun dados pakseksen nggih. Pripun niki lho. Niki bojone sing enom. Iku babu. Lho babu ayune ngene dak metang-meteng. Ijape wakil napa pripun niki? Kita kurang aja. Harmone. Iki babu nantang perkara. Jenengan babune. Nggih. Lho babune gedheane jarene. Cakak-cakak. Duh, aku usah muni banter. Wakil nggih. Sing pihak pinanganten Kakung. Wakil nggih. Nggih. Sekedap kursine kok angile nggo muser. Saderengipun kula ijabaken kula catete riyen ngantek walik. Oh, santene wonten kalih. Pundi? Niki ceritane ning kapisan. Pegatan sik raden. Bojone wong luwih menggoda kok. Saya napa saya? Milih grontol apa serabi? Rabi. Aja gelem digondol nek ora dirabi. Diunjuk. Sekedap kula catete nggih. Asmanipun sinten, Gus? Wirat Moyo. Bin. Bapak? Begek. Lah, alah kadung tak tulis begek. Setip nyirah sandal. Sakle. Raden Wiratmaya bin Suralawe Kabupaten Teh Utubeh Uban Tuak. Iya Tuban. Wis mriki Gus tanda tangan. Andhap niku ya. Nggih.
Oh, apik iki. Tanda tangane pun kulino medhet bang. Tanda tangane apik kaya bang harian. Yo nukokno kowe. Sing estri pundi, Bos? Oh nggih. Lho pundi? Matane. Tak goleki raine. Asmane sinten? Matane. Non? Sinten? Deren. Naik nek budek. Masa? Sinten? Dadah. Pokrek goblok. Kumala Retno. Nggih. Kumala Retno. Binti Prabraningrat. Tanda tangane ngandhap mriki nggih. Mriku. Tanda tangane kelantur. Tanda tangan. Lah iki kok unine tulung Pak Naib mekare sauri. Oh alah. Tak tulisane iya. Don. Ini nggih. Sampeyan napa ngedekai? Jenggote ditekono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para lenggah para tamu undangan ingkang sampun rawuh ing mriki purun dados paseksen nggih. Mboten. Ingkang boten purun tak dongak-dongakno utange Tati agih. Bu Mariati bayar utang. Pundi Gus astane? Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sumanggotin lan ada. Nun? Japne manten nawaitu sumanggotin. Niku poso. Nggih. Gus, mengke nek kula muni jenengan terokke nggih. Tenan. Langsung lho ya ora usah nggo bengok-bengokan wong ning kidul kono wis harine wong kene wis ndor naik terus aku ngantuk. Cangku gendho mantu. Ben pewegel oleh ngadeg. Nggih. Siap nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Kula niku kula riyen mangke nek pun kula penek terus jenengan muni kula tampi ngono. Ben ora padha ketoke ning YouTube ben ora kembar. Iku mangan montorku aku milih sing apik kok. Siap nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Kula ijabaken Ndara Bagus Wiratmaya bin Suralawe saking Kabupaten Tuban pikantuk Ndara Putri Kumala Retno binti Prabaningrat saking Kabupaten Bojonegoro kanthi mas kawin alat slot non alat salat ya alat slot sak depone ra tau widro aku gak non kula baleni nggih kula nikahaken Ndara Bagus Wiratmaya bin Suralawe saking Kabupaten Tuban pikantuk Ndara Putri Kumala Retno binti Prabaningrat saking Kabupaten Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar kanthi tunai. Kula tampi nikahipun Kumala Retno binti Prabaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar tunai. Pun mudengan ampun apal nganteni. Nggih. Sah nggih?
Pun kula aturi balik, Gus. Kula aturi balik pun sak. Panake peten napa niki? Nyuwun banget, nggih. Karepe iki Wangsul. bayarane Bayarane pripun? wis gawa kae. Tro, kowe aja inget-inget pilarae keterangane piye? Ora tau video. Walah Depo ora tau widro. Bareng iki Golekane gratisan. golek bonusane kok gagal terus. Bu Mariati, delok aku ra iku apike ngene. Oh, 18.000 kok dino lho ya ya. Bapak Ibu menika kala wau adicara ijab kabul temanten kekalih Nimas Ayu Kumalarta daladen Mas Bagus Wiratmaya sampun paripurna. Pramila minggah adicara saklajengipun suka parisuka panjenengan sedaya badhe dipun hibur kalian Langen Besan Gambyong saking Kabupaten Tuban.